Sembah nuwun. Ya. Lah kae manusia sendok tekan kene to. Sopo to, Mak? Kae aja diapa-apake lho, Nok. Ya. Kuwi wong piyai Jogja. Wo. Kae termasuk penggemarku kae nang grenen dinti aku mayang mesti lah iki kok dadi tekan semono anu parakan. Ya. Biasane lemaran ya ming tlatah Ngayoja. Kae ana pasangane siji rambutnya disambung nganggo rafia dawa banget. Ning iki ora teko. Ora teko sajake ketuan kok wong eno. Iya. Nek kae jekno, Kae saking senenge kae ya sok mbukak ning sepeda gembira acara kota Jogja mesti ana tari-tarian terus dhek kon joget. Lah iki dhek nusul tekan kene melu joget ki memeriahkan. oh iya. Iya karo golek sendok. Ah iya. Dienggo sandangan ya, Mak. Wis ben ora apa-apa nok. Ya. Ngono ya, Mak. Iya, soalnya ngono nanti paman nek dikira utawa arep dianggep gawe rame lan piye-piye, nyatane panjenengane nek wis rampung lagune ya lenggah. Mengko nek lagune wiwit ya joget. Iya. Ya ming gumun aku kok ya telaten li golek sendok semono akeh. Le meniteni ning nggon sandangan. Ya jeneng wong seneng ki piye to? Ya ora bakal nganu ya, Mak. Iya. Yo, Mbak Elisa Urkarus Alaso iki sindenku sing blesteran saka Sulawesi iki no. Iya. Diaturake monggo. Yo. Oh. Berarti lensane wis kentekan iki. Heeh. Ora nganggo kacamata. Ora ya, Pak. Heeh. Iki ben ra ketok iki lho matane rada iki apa? Bengkak. Oh. Mergo ngantuk. Ya ora apa-apa, wong kewajiban kok ya. Iya, ora ning Pak jan ben nganggo kacamata. Ya kadang-kadang yo nganggo kacane, kacamatane, kadang-kadang yo nganggo lensa ngono. Lah iya, ketok peteng kowe nek nganggo kacamata. Iki pancen kacane sing larang. Oh, kaca larang. Tareti ya, iki kacane iso malih-malih dhewe. Engko nek lampune biru iso biru, lampune abang iso abang ngono watane. Oh, aku lagi ngerti iki kok ya. Iya, wangun ta. Kok kacamata kok kacane iso malik-malik. Iso malik-malik. Mbok golek kacamata sing malik aja kacane. Apa? Matamu. Mataku kok malih abang kowe mlayu. Matane kok anu lampune abang, matamu malik abang. Lampune ijo, matamu malik ijo. Kuwi malah ora apa-apa lho, engko suwe-suwe matamu dipasang ning perapatan. Dinggo apa? Ayo dienggo lampu bangjo kae. Sesuk tak pasangi sing siji ijo, sing siji abang. Ning paseno nek tak delokke ra entuk minger lho. Kok nak bingung delokke mataku. Ora wis apik ngono kuwi. Iya. Iki kok tok anggap blesteran. Iki bapakne saka asli bapakmu saka endi sa? Sekon toli-toli. Saka endi? Toli-toli. Sekon toli-toli. Saka toli-toli. Oh. Ibumu? Lembelu. Kowe tak totok gundulmu lho kowe. Takoni apik-apik kok malah saka lambemu. Lah yo tenen kok aku jujur apa anene. Heeh. Lambelu. Lambelu maksude Lambelu Pak Seno. cangkemku ngono apa piye? Betul to. Oh, di dusun Lambelu. Yo. Ibu saka Lambelu, bapak saka Tali-tali. Oh. Toline bapakmu kuwi. Iya, tali-tali ngene bapakku. Ayo bener, ya mula anak-anak ya kaya ngene iki. Lah iya, saiki wis kondang iki wis viral, wingi wis mlebu net TV. Wawancara karo si Sule barang. Oh iya, ya syukur ya Mak. Iya. Men saya berkembang. Padahal mbiyen rekoso uripe. Wo. Nggih. Mbak nalika tak kukup awake kaya biting kae. Kok kaya biting. Mergo kos to nek yo aja kos, panganane ming Indomie wae. Kuwi utang. Saiki dadi sinden terkenal. Wah, nek jajan nek ora sosis ora. Iya, ya wis gleleng kok ya. Spaghetti ngono. Apa? Spaghetti. Ah, kuwi sing aku ora seneng karo kowe iki ya ngono kuwi. Piye kok Nek kowe wis dadi gelem dadi wong Jawa, nyandang Jawa, panganane ya Jawa wae ora spaghetti. Kudune apa bakmi Jawa? Nah, bakmi Jawa, terus nek cara kene mie kopiok. Mie kopiok iki piye? Mie kene ana anu Di khas kopiok ning endi ning? Wonosobo ki mie kopiok ana. Oh, mie di kopiok. Iongklok kok mie kopiok. Ongklok. Mie ongklok Mie terus ongklok ki piye? Mie ongklok. ya wis mie kei banyu ngono wae engko ora mie. Aku ya ora dong lit begawe piye kok takon aku sing penting jenenge ana mie ongklok. Oh iya. Iya, malah Jakarta kono ana. Apa? Sak panggung dipangan. Sak panggung dipangan apa nih? Ketoprak. Oh iya ketoprak.
Ha iya kono. Ketoprak iki pertunjukan ya padahal. Ha iya dipangan karo wong Jakarta kono jenenge ketoprak. Ketoprak. Ya ciri khase dhewe wae. Cintailah karya bangsamu. Rasa sok mangan spaghetti, hamburger. Kowe ndak memberi kekayaan karo wong mancanegara. Iya, tur memberi kekayaan kepada bangsa sendiri. Bener. Upamane piyai Petangan kene iki panene panen telo. Lah wis kowe mangan saka telo kuwi kan memberi jenenge rezeki pada petani petarangan. Iya bener. Spaghetti iki panganan apa? Panganan sampah junk food. Apa? Junk food. Jambut ya? Ya kuwi tanine ya mung dari telek, ora dari daging. Dadi apa? Dari telek, ora dari daging. Junk food. Jan bocah iki nek omong waton cobloko wae dadi telek. Kuwi kaya ngono, makanan sing kaya hamburger, barang kuwi makanan sampah. Dadi ra iso dari daging, dari telek. Ngono. Ditelek dengkulmu mlocot kuwi. Iya, ora apa-apa ya, Mak. Sekek dalu bapak-bapak ibu-ibu. Kula sowan mriki nggih pangapunten nggih. Kahanane nggih ngaten iki bahasane peletetot-tetot. Ting pletotok ora petot-petot. Iya, ya ora apa-apa. Ning kabeh seneng karo kowe. Justru kamu itu tak anggap sebagai pemicu pamecut karo nom-noman saiki. Ya. Kowe sing blasteran ora Jawa asli wae gelem nembang Jawa. Sing wong Jawa asli kadang kala ngunekke tembang Jawa ki tembang kuno. Lah kuwi sing marai nglarake ati. Iya, padahal apik ya. Lho, kowe mongko pelajar. Kowe dunianu sekolahmu ora cendhek. Nek kowe gelem nyambut gawe liyane kowe ki iso. Wong kowe S1 ya lulus. Saiki S2 ya lulus. Psikologi. Ning mung trima ning budaya Jawa. Lah kuwi sing tak acungi jempol. Nggih. Ramen Pak. Wetrian nggih ngaten. Napa ujian, kula ujian tesis, ujian skripsi niku nek kula mboten tentratak nggih stres, Pak. Dadi kula ujian yo tetep nyinden. Ngaten niku dadine niku malah sing marai napa seimbang otak kanan otak kirine. Saiki sambel kowe langsung nyandak banyu. Woi beda-beda Pak Seno. Nek Jawa Barat yo beda. Lagune cengkoke dhewe-dhewe. Nyeram biai noswan toro banyu ciri khas Banyuwangi ya pancen ngene iki kok, Nak. Nggih, ngoten nika. Terus mengke wonten sing bengok-bengok. Ayo Wadyon. Ngono kuwi. Bengok-bengok. Bengok-bengok. Ayo Wadyon. Ngerti karepe ayo Wadyon ngono. Apa kuwi? Kan kok sing nempang wong wadon. Wadyon tapi ngomongnya ayo Wadyon. Oh, nek wadon ki dadi Wadyon. Iya. Madang ya dadi Madi. Madiang iya. Oh. Pipuis. Ya ora pipuis. Apa? Masa piye pipuis? Nah, pipis dadi pipiwis. Pipiwis. Oh iya. Pak Seno kebelet pipiwis. Ora. Tekan ngendi ya? Syukur.
sesuk kan ora mulih. Iya. Wis ora mulih pirang bengi kowe? Aku wis ora bali kos wis 7 dina. 5 dina? Seko tanggal 8, saiki tanggal piro? Saiki tanggal 12 kowe. Hah? 11, 8, 9, 10, 11, wis 7 dina. 4 dina. Ora bali aku ya. Sesuk saka kene pindah meneh ning Kaliangkrik, saka Kaliangkrik pindah ning Demak. Ya, berarti isih berapa hari? Raiku lah kowe tak omong, Raiku nganti kaya aspal. Ben dina ngukur aspal wae ya. Lah iya. Aku moyo karo nyambi ngenek barang tekan kene mau numpak bis lho aku. Ya ora apa-apa. Numpak bis karo Pak Geter, karo Mas Wahyu, karo Mas Mantri, numpak bis. Kowe tak omongi sik to. Tak omongi, sesuk awan kan nganggur. Sesuk nganggur. Sesuk. Wayangan sesuk awan. Iki aku wis matur karo panitia, gandeng kanca-kanca kesel. Iki penabuhe dalange saka nggone dhewe, penabuhe tak jugekke saka Kretek Wonosobo kono men awake dhewe iso ngasuh. Bagus. Lho aku ki perhatian karo kanca-kanca. Luar biasa, baik hati tene. Sesuk sinden-sinden tak arak ning kali ngisor kono kae. Ono kali. Do umbah-umbah ya. Kok ndak ora ganti. Ya iya, ayo berarti ada wis sida ngumbahi cawet sesuk. Aku rayu ketwingi kok. Ket wis betang. Tak omongi to. Yo. Tembung kaya ngono ki aja disebut. Iki nang penghargaan gede kok muni cawet ora. Umbah-umbah. CD. Celana dalam. Nah, kuwi luwih sopan kok. Katok jero. Katok jero dikumbah. Katok jero isih ana basa kramane meneh ra? Apa? Ora ana. Katok apa suwal jeroin. Apa? Kancut. Ayo, celana nglebet. Larang dhewe celana lebet. Celana nglebet. Celana lebet. Sesuk do dikumbah ning kali kono kae ana kali bening. Ana kali ya. Ana sip. Do adus ngumbah do dicendelke engko tak colongane nganggo githik. Mola. Colongi nggo githik. Joko, apa jenenge sik nyolongi Joko Tingkir apa? Joko Gendeng ngene kowe. Joko gendeng dengkulmu. Joko Tarup. Joko Gendeng. Iya, terus. Lalan kita lalas angker Kang Yuk. Aja tak tanah India. Nek nembangke ora karo nginguk mangkok. Jauh delok. Eno borjo ora selak ya ngelih. Kencot. Apa? Kencot. Kencot ki Banyumas kencot. Oh, kene apa ning kene? Kene ya keprigi ngono ya. Oh, keprige. Heeh. Keprigi kabari ngono. Gumeliaring. Sing gering kon mangan sik. Sinten Pak? Oh Mas Soliki. Gering lagi. Oh gering, pijeti po Mas. Mumet sirahe sa. Oh mumet dasmu. Oh salah, mustakane mumet Mas Solikin. Njaluk didak idas sirahe. Didak-edak. Taman Sarinoswan Toro. Ya, mangga
dicampur dangdut ya lho penak. Iya. Kaya kendangane Mas. Kula Mas. ngelih ceret riyen nggih. Iki rumangsaku sinden kok karo nyambi. Lah ya cerete engko tak samplak buta, mengko repot. Mending disingkir riyen. Pindah cerete. Nggih. Digrujuke sing ngrebab. Aja. Yo mangga sambal kemangi.
Sena. Napa malih? Kowe iki sinden wae bakul sayuran to kowe. Niki wae bar ngenek mo. Oh, wecet lho wecet kasih. Iya, ora iso alon wis. Matur sampeyan nuwun nggih, sedaya mawon. Nggih. Ya ming kurang halus cae jane wis sampe ming kurang halus. Wis gek mangan burjo. Wis ya, engko ndak selak entek kancane iki soalé doko-doko. Ngono ya, Mak. Mbak Elisa, iki mau Mbak Elisa or karo Salaso. Ya. Wis S2 ming trimo nyinden. Ya, jane arep nglumpukke dhuwit arep ngamerai gelar doktor. Nah iya. So anggris merai gelar doktor wis ora gelem nyinden. Ya. Janjine isih gelem kok, Mak. Iya, dadi pangkat ki aja nganti terus diagawe. Wah, aku dokter isin aku nyinden aja. Ning sing penting becik lan apik tetembangane. Ya, pancen bener ngono ya, Mak. Iya. Mbak Ayu menika wonten transferan saking Pak Tristianto. Ya, ki paling ora ya diutus karo Pak Tumiyono nek ora kleru ya. Nyuwun gending pepiling. Oh ya. 500.000 kagem Mbak Ayu Purwalestari. Ya, ini nggon aku duwite. Ki saka Klaten nok sing nyuwun. Oh ya. Diaturake, Mak. Monggo dibawani jumeneng mengke dikurke bareng-bareng sampeyan sing bawa jumeneng. Ya. Mbak Ayu Purwalestari ki kancane Mbak Elisa yo kancane sinden-sinden kabeh. Iki Prastiwi jan sida ora menyang Vertigo. Oh. Sindenmu, sindenku sing mlebu ning grup PS4. Oh, apa PS4? Paguyuban sinden 150 cm. Dadi dedeke ming 150 cm no. Iya. Monggo diaturake Mbak Ayo bawa pepeling, Mbak. Ya. Saking Bapak sinten, Pak? Bapak Tristianto sing nimbali awake dhewe ning Karangdawa nek ora kleru mbiyen iki. Heeh. Matur nuwun sanget. Ya. Dikes napa? Lumantar aku. Dadi masuk ning rekeningku, sesuk tak cash, rasa kuwatir. Ya. Besok kapan, Pak? Sesuk-esuk. Kowe kok kaya ora percaya karo aku to? Nggih, mbok rada piye ngoten lho, Pak, kula iki. Nyo saiki nyo. Ndi tasmu? Tasku mana ndi? Ndak dikira ngapusi aku. Iya. Isin ning ngarepe piyai akeh, piyai petarangan. Waduh. Ora ana eketane. Nggih, santos-santos mboten napa-napa kok, Pak. Tak goleke. Tak gresek-gresekke aja kuwatir. Iya. Arep dicaosi. Saiki sisan engko ndak rewel bocahe. Nah. Oh. Siji. Walah. Aku ki mung sangu 450 no. Lan 100, 200, 300. nggih, bejan kula elingke mawon. Nyopas kok. Yo. Nggih. Pas. Wis. Aduh. Iya. Nyonya ndak marahi penyakit. Wis butuh. Kula itu nggih. 500, heeh. 1, 2, 3. Iki wayangan kok kaya wong tagih utang-utangan to iki. Awat, 5. Nggih, pas nggih, Pak. Wis gak nembang sing apik. Iya. Dah, Pak. Oh alah, sone aku gah nek ditransfer. Iya. Dit 500 kok marahi geger. Iya. Nggih. Neno. Mangga. Rukun Islam kang 5 puniki Neno. Lelo. Aja padha ditinggalke
sahadate kang angka siji kang angka loro solat dene kang telu wah iki top no top piye iki lagi pisan iki channelku sing streaming hanya satu channel iki ngancik piyai sak donya le nonton 21.000. Oh iya. Dan menjadi trending topik ning nggon apa jenenge iki YouTube tegese upama ana sing streaming lagu-lagu pop, lagu-lagu rock kalah kabeh karo channel awake dhewe iki ning dhuwur dhewe no. Iya mak iya wah seneng aku nek wayang iso mekar budayane kaya ngene iki. Iya, terus Ramadan nindakno poso kapan zakat ping 5 ngibadah haji enano rukun Islam sampurna. Penonton ki ya suwe-suwe igo piye mak iki lho layang siji isine 3 layang tur duwite meng 50 ayo dadi meng do titip-titip ana sing anu aku sisan wah telung saking kawula saking petarangan kemawon RT 01 RW 02 nyuwun langgam Sriuning Mawibowo sugeng dalu bucange kawula saking Kukupan Bansari Desa Campuranom nyuwun langgam Podang Kuning Sesideman Mawibowo saking petarangan 01 RW 02 nyuwun Gelang Kalung Slendang Sutra Kuning ya jadi kita telung layang sak amplop iya Jadi perlaku pinten niku wis bayangno iki Ciro Lupat Mo lagu 5 ya tadi iki 10.000 iya ora apa-apa iki lagu bajakan kok no iya mangga ayo bareng-bareng ibu-ibu waranggana dikumpake kabeh us jumeneng wae Mbak Ria Mbak Tika karo Mbak Cita ya karo Mbak Neti ya kabeh jumeneng lagu pepeling ya ayo dideleke sik borjone heeh ya monggo yen ceket-ceket nek pepeling ki nek rakur ora gayeng ya monggo ya Mbak Ria Mbak Cita Mbak Tika karo Mbak Mina ya tak engko isih teluk pirang-pirang lagu iki no jan pinter tenan iki iya mangga
isa jangkepe yo Sira Lupatma sing papat munggah. Ya, sing keri Mbak Cita. Oh iya. Mundur, ayo gegeblak ayo. Iya, kepareng nyekar apa? Iki pamundutan sing telung pamundutan iki mau diaturake no. Iya. Wonten sing nyuwun gelang kalung slendrang sutra kuning, podang kuning, sesideman seriuning. Ya. Arep milih sik endi? Sesideman, ya diaturake sesideman. Mbak Cita iki saka Purworejo. Oh iya. Neno, ki nek ora disengkake lagu-lagune engko wektune entek. Iya. Monggo. Derek sang bekok bekek kok derek sang bekek priya bagus kang olah sowan menyang kutha gedhe Bendara terus kayungyon slendang kuning kang saking
ning wasis hangumbro wah ngrung ya cengkoke nggawa dhewe-dhewe kok ya angungul marang bendara ayo terusin rasa semelang ora ngrom marang bendara nah ora nek di anu seneni karo pengedrame Slamet Pitung on enana dia sulestya pijer ngincangake alis terus tresno sesidheman luwe bace paten ana ya monggo luwe liwat kincanging alismu liwat kincanging sesideman iki lagune ya penak anune ya penak iya monggo enak urip
Yuk. Yuk. Masuk. Matur suwun Mbak Cita. Ya. Asli saka Purworejo. Oh. Apik ya, Mak. Iya, dadi suarane iki dhewe-dhewe swara Purworejo ya ngono mau. Loe becek. Swara weteng no. Oh, dadi swara iki werna-werna ana sing swara gulu, ana sing swara weteng, ana sing swara nelos ya ana. Ya. Ki mau Mbak Cita mau nggunakake swara weteng mula metune ya rada cilik-cilik kepiye. Iya, pancen ya bener ya, Mak. Ki akeh banget gelang kalung ya ana sing kepareng nyuwun. Ya. Slendang sutra kuning ya ana. Ya. Podang kuning ya ngurung. Ya. Langgam sriuning ya urung. Ya. Liwung ya urung. Waduh. Isih pirang-pirang ya, Mak. Iya, ning jroning wayang kuwi ra ana rong adegan suka-suka parisuka tegese rong adegan mau ana nggon limbukan karo nggon gara-gara ora apa-apa. Mengko diaturake nggon gara-gara ana. Ya, sing urung iso diaturake nggon gara-gara. Saiki presiden sing tak dawuhi maju ning ngarep rombongan meneh. Oh iya. Rombongan saka sapa ya? Ah iki nek ora ana Elisa, ora gayeng ya Elisa iki soalé polahe iso tekan nggon Gambang bareng kok. Iya. Ayo Elisa terus sapa jenenge Ika? Ya. Terus sing loro Mbak Tika karo Mbak Ria. Ya. Men diajari ngedan karo Elisa karo Ika. Ya. Lagune apa? Liwung. Oh ya. Ayo gawe wong papat ben liwung kabeh. Ya. Liwung. Pak tambah ayu, Pak. Apa? Tambah ayu. Kowe kok ngrekasake kancane lho. Ayuke sawake lemu ora joget malah pecah ngenggon malah. Tiba maksudnya. Ya. Diaturake. Diadili wong ati tor. Ya. Lho, citale guyu nganti ditutup. Iya. Ayo monggo. Ya diaturke cah papat. Ya sing dirijen joget Lisa. Ya tengah. Ya. Wis soalé sing polahe ora tau aturan kuwi dadi. Isih kaya ketuntun ning alas ning Sulawesi kono. Ning arep. Ngono. Ya dadi sing loro iki alusan lho iki sing apa iki Mbak Tika karo Mbak Ria iki ketok lho ketok. Le kedhep mripate we. Ketok nek alusan
nek sinden biasa nek kedep tenang. Kaya Lisa kae wis ora ndek aturan. Nek iki nek peluru iki nek kedepe. Nggih mboten ngoten niku to. Kedep ngene kok barengan ora bali-bali bol turu. Iya. Ya mangga. Dadi yo dados. Dadi nganggo aturan. Iki ndelok apa ta iki jane? Bukan jane ya mesakke kok ya. Iya, Pak. Iki kira ya ora kulino. Aku iki urung duwe bojo barang ngobahke bokong sak penake dhewe. Lho kan. Oh ya ngono. Iki ana sekrupe apa ya? Mboten. Iki semangat. Kamaran semangat ngono. Semangat apa kowe ora nembang to? Hah? Ora nembang to kowe? Nembang yo. Oh, matane ra weru. Matak-matakke. Oh, ditempleke iki lho saksine. Apa Mbak Cita ngomong apa? Wani kowe? Oh, jane. Kaya manusia hutan ya ngono. Polahe ra karu-karuan ora. Mesake sing loro iki lho. Anu apa jenenge iki? Cucuk lampah iki. Cucuke sop, cucuke piye to? Cucuk lampah iki nggon manten karo alusan ning nanteng ning nanteng ngono. Kok kok begijikan ora? Lah sesuai lagune lek wong ya ngono kok. Ya mesake sing tuk iki arang kowe rung duwe bojo kok. Kowe rung duwe bojo polahe sak penake dhewe. Iki nek duwe bojo nek nganti bojone engko tekan omah pangling. Kok dadi kaya ngene iki oleh polah piye, Bu? Iya. Monggo, ya. Rada ngarep ora kowe. Iya iki wis ngarep. Pane. Yo. Lho, wis sik dikawe alusan manteng. Mengo ngene iki. Mo alus ngopo-ngopo mengalon, ngopo-ngopo alon ngerti-ngerti semaput ayo cilaka. Ya mangga. Pertama lek mbeko alon riyin. Oh iya, heeh. Aku paham aku. Ora entuk langsung nganu ya langsung cepet-cepet ra oleh, Mbak. Alon sike. Nek wis bubar kae gek cepet. Nek bubar cepet, ha bubar penontonnya ya bubar. Kowe ya radong kowe ya. Elisa ki radong kowe. Iya, mangga ayo. Ayo do mati po ya. Sabda Pandhita Durna. Ya wis. Sabda Pandhita Awas. Riyoke. Sing sinden loro sing sisih kono kae didikan gentro. Ha iya. Sing kene alusan dadi kono cendol dawet. Sing kene ming cendol dawet. Cendol dawet seger.
500-an. Enggak pakai cawet. Anu enggak pakai. Ketan. Yo. Sembrono lunjeng. Lah kan pripun? Umume wong wedok iki nek ngunake sembrono lho sampean menika. Ha menika ya cantas tenan iki malah ngunekke wong malah sembrono lho sampean. Kula kan malus. Ya, mangga. Sa. Sesuk bengi kowe rasa jarikan. Pripun, Pak? Nganggo training wae. Ajarikmu jebol nek carane ngono kuwi. Jebol. Ora, sesuk dikumbahi nang kali. Nggih. Ora melu lho, kok injen. Heh? Ora melu nek aku umbah-umbah. Aku medun sik nang kali ndelik sik. Iya. Ndelik terus kowe do umbah-umbah tak colongi. Heeh. Iki sapa iki ana gambare kupu-kupu. Dicolong terus dienggo. Ayo. Matur suwun. Di ngapura ya Mbak Ria, Mbak Tika nek polahe anak buahku siji kae jan ya wis ora kaya wong.
sembah nuwun tanpa pepindhan. Saka Gembak Ria Pamungkas. Jenenge kaya gedung. Gedung apa? Gedung Pamungkas. Ha iya, menawa laire ning ngarep gedung Pamungkas ngawur. Mbak Ria, heeh. Iki isih ana pirang-pirang lagu, ora usah kuwatir, Gong. Iki bengi iki wayangan tidak terbatas waktu. Begitu? Iya. Aku sulit. Aku suka kok aku sulit. Oh jenenge aku suka kok aku sulit. Kleru le omong. Ayo genti Tika. Tik ayo. Ora dikrukup awake kaya ngono kuwi. Ayo wong mbok menawa masuk angin. Masuk angin kok gegermu tok gedhug-gedhug dhewe. Tak dengkule iya dhewe. Biar didengkul ora. Rasa kuwatir bojomu isih nunggone. Kaya apa sing gampang? Persis. Niku ya mboten. Persis lho tenan asli mirip. Ya mung putih bojomu, putih iki kuning. Lenggo kacamata niku. Ayo padha lenggo kacamata. Engko gek kangsenan terus sing gampang kowe kono masuk angin kuwi masuk angin. Ya ora. Ayo jumeneng Tik. Heeh. Ah, ora. Wong anggere sinden kon madu kok plerak-plerak ora. Ah. Lah kok apa-apa digawa. Mulane kemulan ki rasa ditalekke ngopo-ngopo. Ben ra mlayu kok nggih taleni barang. Piye? Taleni barang ben ra mlayu. Ah iya. Ngono aku ora tak taleni ora tau mlayu kok. Ah iya. Ayo, ki ana Slendrang Sutra Kuning, Gelang Kalung Milya. Ya, ora tak batesi. Sriuning wis diaturke Mbak Ria. Ya. Selendang Sutra Kuning, Gelang Kalung apa? Podang kuning. Ya. Manut kowe terserah. Yo. Piye malah gedalap? Gelang kalung ke mawon. Gelang Kalung. Gelang Kalung mungkin neno. Ya. Nganggo bawa apa bawa? Sing tok keslendro. Ha. Sing kowe iso. Bapak bocong. Bapak bocong nganggo kalung. Ora nganggo gelang, ngono, guys. Ayo, warna-warna kaya. Nggih bawane sak-sake nggih. Ya, ora sak-sake nganggo lagu kok ming sak-sake. Engko ming terus ming bawa. Mangga. Mamanise marah hati. Daleme ngendi, Gong? Hah? Daleme ngendi? Bedono ya nganamu ya? Nggih, Ah. Jambu. Oh. nggih caketipun kok jambet Jambu kok jambet ora. Wow. Anggere esuk kok kupinge semper. ping selen. Buah ki aja dibasake. Oh. Ha iya, jambu ya jambu kok jambet. Rambutan ya rambetet ngono. Nek dureng Nek duret ngono ya ora wangun kok ya. Jambu anu buah kutha ya aja dibasake. Kadang kala sok nang Yojo kae ajeng teng Wonosari dadi Wonosantun. Ha iya. Ajeng teng Imogiri dadi Imogintun. Ha iya. Petarangun. Petarangan dadi Petarangun. Ayo Srawangun ya, Gong. Heeh. Ya. Gandes luas. Gandes luas. Gandes apa gendes? Pripun? Gandes apa gendes? Bendes. Oh, bendes. Merak ati.
Pacakane kok telapane. Bagong ki aja sok rungokke Bagong nek cakepan ngawur. Ora apa-apa. Karang ya nek adem meneh iki late sok kaku. Arep muni tratapan dadi trap-trapan. Dadi rina wong iki munggah undak-undakan. Terus sok kaku nek adem-adem meneh late. Nggih, leres. Oh, Bagong. Montang manting Tanjeng Kang masira duh wong bagus bisa gampang bisa gampang temet ambek sesek itu ya gelang kalong waduh gelang kalong mungging ayo mangga ya mboten gelang karet hah mboten gelang karet wah sampean ki senengane ngono kuwi lho pripun ya gelang kalong ya ora gelang karet kok bundeli tenan kowe monggo gelang kalong sing tak
kasih Mbak Tika Maharan. Apa? Lah, Tika sapa jenengmu? Tika tok. Hah? Tika tok. Ukurane pira? Ukurane 36. Waduh. Gedhe iki. Tika tok. Jane jenenge Tika tok. Maksude Tika tok ki ora nganggo teruse. Tika tok ngono. Ora dikatoki. Ah iya. Ya. Kari anu gong podang kuning. Nah iki nek dadi unake ndak 7-8. 7-8. Ah iya. Sing kepareng karo sapa podang kuning? Mbak Cita, ndak mung guyu terus ket mau kok. Mbak Tika buaji keri. Ayo. Diaturake monggo. Podang kuning bawane kae apa jenenge sing aku duwe ngono apa? Apa aku gumun. Ana mano kok mung semono ngono. Ayo nyatete sing aku cakepane sing biyen kae lho. Apik kae. Iya. Iya. Aku bingung. Oh, bingung. Bingung. Aku bingung. Purworejo ngaten. Nggih, Purworejo ki dadi aku bengong. Piring dadi piring. Piring. Siren. Siren ki leren ki siren. Yo aku bengong. Ora mano temumpang piring. Kepeseng. Ya. Saben dina mikir Gaung. Pun nyanding, Pak, mboten usah dipikir. Oh, wis. Lho, kok nyanding piye maksude kok iki ora sembrono? Maksude pun dadi bojone. Ah iya kaya. Saben dina mikir gaung. Rambutnya disemir. Mikir manuk podang. Manuk podang kok dipikir, Cit, entek kepikiran. Agawe gregeting hati. Oh, manuk podang kuwi gawe gregeting ati. Karang ocahe iki sakmene 7-8 ngono. Podang ki ocahe 7-8. Wo, nek pitik ki sok ngelokke sing di omah, sing duwe pitik. Anggere sing duwe pitik liwat mesti pitike pekok. Padha karo kalkun ya ngrungonekke sing di omah, anggere sing di omah liwat koclok. Kuwi kluk ngono kok koclok. Padha ngewu manuk gemak harus di omah ra ndidit terus ra kecret. Ra kecret ki ra ndidit. Ah iya. Heeh ya. Heeh ngingu paling rekoso. Ngingu ya nek cara aku ya manuk emprit. Mbah, manuk emprit ya sok ngece. Lho, kok iso? Wah aku ki sak tau DC nguyu nang ngisor wit ngono dhuwur ana manuk emprit ngono. Emprite muni cilik. Ngono. Aku muni iki urung. Kaya mesti tok sauri wong manuk tok sauri. Sing paling apik iki manuk ancel galeng. Wow. Eneng po. Oh, iku turut sawah ana. Nek cara kutha jenenge gemak alasan, gemak apa gemak kebon jenenge ancel galeng. Anggere metu ancel galeng. Nek ngoceh piye?
kuwi manuk kedasih goblok ora iso mbedake manuk. Oh ala nek mentok iki nyeluk Pak Dene muni piye siwa ya terus Cit ndak malah ngadeg ning kono ngejejel. Ayo siwa. Nora mendo tak pikatku lutip bendo. Ora mendo dipikat nganggo pulute bendo. Esuk awan neng omah radoyan mangan kesurupan. Kuwi nek ora apal cakapane rasa sok nembah. Nggoleki sing tak angan. Ayo. Esuk awan ning omah wis ora krasa.
Suwun Mbak Cita. Ya. Wis diaturake komplit pamundutan-pamundutan saka sing ngersake lelagon-lelagon gong. Heeh. Tur dasare iki wis setengah 4. Masa? Wis. Tenane? Wis. Waduh, iki nek yo wis bubar itu. Ah iya. Nek kene lagi bar gara-gara. Ya ora apa-apa ya. Kesaguhan iki tetep ditetepi kewajiban. Heeh. Ruket keket ngene rebutan Sekar Tunjung Seta. Sang Arjuna miwah Raden Lesmana nalika semanten kalaning jagat gaweaning para dewa. Sekar mbelah dados kalih ingkang dirasta Raden Janaka. Wujuding Sekar Tunjung Seta dening ingkang diasta dening Raden Lesmana. Wujuding Sekar parandene ulese biru. Semar, aku ingin iso ngaturake Sekar Tunjung Seta. Kakang Semar Jatin aku ingin iso ngaturake nanging direbut dening Raden Janaka wekasan Sekar mbelah dadi loro. Ulese putih kelawan biru Kakang. Nggih sabar ampun sami rebutan. Ampun sami regejegan. Pancen pinesti kaya ngeten lelakon ingkang kudu sinandhang sampeyan. Kembang sing waune siji belah dadi loro. Sing siji wujude putih, sing siji wujude biru. Niki kabeh wujuding Sekar Tunjung Seta lan Sekar Tunjung Biru. Niki sejatine sampeyan niku nek wis tanggap dadi pralampita tumrap urip sampeyan. Pralampita tumrap gesangipun Ndara Janaka lan gesangipun Ndara Lesmana. Pranyata wujude kalih, ning niki janjane siji. Ajeng kula gathukke, Ndara. Sekar den gathokaken dados tunggal dening Kelurahan Semar Badranaya. Ical wujuding Sekar Tunjung Seta lan Sekar Tunjung Biru wenteh garwane Kelurahan Semar nenggah Dewi Bathari Kanastren. Ora pangling, ora pangling, kiki kaya bojoku Kanastren. Lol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 . Iki simba, Pak. Oh, mulane kok diombang-ambung. Aku njaluk. Wah. Wong kok nekat. Aku pokoke nek disediani njaluk, aku pokoke njaluk. Aku ngesun ya, Mbok. Ora apa-apa, Bagong. Aja. Ayo. Wolonge kene ra obah kok, ayo. Wah.
Ngambung sapa, Gong? Semar. Ngambung si Mbok Ayu kowe. Kanastren. Nggih, Kyai. Kowe sowan ngersaning Sang Asih Prana nampa dawuh apa? Kyai Semar mboten kenging kisah saking Nusa Jawi. Kyai Semar kedah pindah momong dhateng para Pandhawa. Ndara. Kula ora pisah kali bojo kula Kanastren. Mula nek Kanastren pun wis matur, kula ora lunga saka tanah Jawa ateges niki pun dipesthekke dening sing gawe urip. Pancen kula kudu melu Kanastren. Mula kula tetep mapan teng Karang Kadempel enten tanah Jawa. Ndara Lesmana kula nyuwun pangapunten nggih, Den. Bungah-bungah rasamu Raden Janaka kowe iso ngukup Kakang Semar Badranaya. Kula ora urip ning alam padhang yen ora tinunggon dening Kakang Semar. Ayo neng kene ditemtokke. Kowe ingkang bisa ngukup Semar apa Raden Lesmana? Ayo tak ladeni sak gedhikmu Raden Lesmana. Lesmana wonten dawuh sinun. Teka kowe tiba kaya mentas wae nglakoni bandayuda. Mugi andadosna ing kawuningan nalika semanten kula rebatan Sekar Tunjung Seta. Tumunten Sekar belah dados kalih. Kula pikantuk Sekar Tunjung Biru, Raden Janaka pikantuk Sekar Tunjung Seta. Sekar mbabar Dewi Kanastren garwanipun Kakang Badranaya. Tumuntun Dewi Kanastren paring dawuh bilih Kakang Semar tetepa badhe mapan wonten ing Nusa Jawi. Bingung raos kula. Raden Janaka kula larak satemah kula bandha kaliyan Raden Janaka. Lah kok dadi siadi tiba saka Dirgantara cinandhak dipununcalaken dening Raden Janaka wiladalah nyikara karo kadange Taruna Prabu Wijaya apa wis jeleh urip kowe Raden Janaka. Kresna sinayeng manglung mintonaken Dewi Kramanira nuwun sewu iki ana sawijining nalindra yen sampeyan takon nglawan aku nalindring Pancawati Prabu Rama Wijaya. Lho, Prabu Rama Wijaya? Iya, dasar Pranyata. Sinuwun sapa? Nalindring Ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna. Nelonjong botol ngupaya kang aran Raden Janaka. Yen wis ketemu, aku ing bakal malasake ngudi tuwuh lara wirang kadangku Raden Lesmana. Prabu Rama. Ing mestine sinuwun ora usah melu-melu perkara iki perkarane Janaka kelawan Raden Lesmana. Lah nek sira arep iwahi karo adimu lanang, mongko Janaka kuwi adine Nata Ndrawati, mestine aku ya bakal iwahi karo adiku lanang. Aja mungsa Janaka.
Nanging mungsuh menata Ndarawati ora sandadak kokian genem tanpa guna. Kuat nadai kadidyaning Prabu Rama Wijaya. Teka lamun sira Nalindra pepethinganing para Nalindra. Sinuwun. Sadurunge sinuwun nibakake Aji Jaya Kawijayan marata gage sawangan kanthi permana jati. Aja nganti mengko sampeyan keweleh marang kahanan ingkang dumadi. Sawangan dhisik sapa nata Ndarawati? Kagiat kadrakasan nata Prabu Rama Wijaya. Ulun boten nginten babar pisan bilih paduka ingkang lenggah wonten ing saing singasana adi papan plengganipun nata Ndarawati teka paduka sampun nilar dhateng ingkang abdipun Rama Wijaya tumimbal ngomong dhateng Nalindra Ndarawati menawi tra mekaten pukulun paduka sampun ngiklasaken nilar dhateng ingkang abdipun Rama Wijaya sinuwun Ndarawati dipun seksekaken jagat saisinipun. Mboten wonten ingkang pantes kinarya swarganipun Rama Wijaya kejawi namung nata ing Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Lesmana wonten timbalan. Ora muspra undu-unduane nggonipun Kakang Lawansyah diprapting Nusuwa Jawa. Sayekti iki dadi jalaran nggonipun Kakang Lawansyah dinitik marang kasuwarganipun Kakang apa dene sira Yayi. Liripun kados pundi paduka paring dawuh mekaten Koko Prabu. Marata Balenana ngendikaning Kyai Semar Duk nalika mbok caosake Sekar Tunjung Biru lawan Sekar Tunjung Seta. Kakang Nayantaka paring dawuh kaliyan ingkang abdipun Lesmana bilih ketingalipun kalih nanging manunggal dados satuga. Sira lawan Arjuna mau sayekti katone loro. Nanging sayekti manunggal dadi siji. Ya Janaka iki besok ing menyangka dadi kasuwarganmu. Lesmana, aduh Koko Prabu, ayo bali marang Pancawati. Sinambi ngenteni wahyaning mangsa kala tumebaning pasti. Nggonipun Kakang Lawansyah bakal antuk kasuwargan Yayi. Jumangkah kanggo sesumbar lendo bumi konceng kumalutuk wah budal saka mbikukung pura wigati malesku dituwuh lara wirang sedane eyangku ya kuwi eyang Rahwana lan wong atu aku ya kuwi Kanjeng Prabu Indrajit ya Bigananda. Rantak-rantak lakuning Prabu Rama lan Ladresmana saut saka Dirgantara.
Sura Sudira Jayane ingkang durung. Kae jek suwe ta, Tru? Menengo ta ora. Sopo? Aku Begasura. Begasura dasar Pranata. Anak Indrajit arep nlabung karo Ratu Gustiku. Ayo nek pengin tak untapake sumusul karo gerangamu. Maju jangka. Wah, saut dadi klalar kuandha bawalan. Maghrib. Waduh, pasti aku. Anoman wonten dawuh. Lah wong mengkari ngrampunge kok dadak ngopo to iki aneh-aneh iki ngopo? Nentosi padang mboten padang-padang. Kula matke mriko kok petenge terus mawon. Kula anggen kula perang kula mat-matke. Iki wis wancine ora apa-apa. Mangke nek nyaur ora. Ora wis rampung ana. Sendika wis taken dawuh. Mati aku.
tutup kelire. Ngarep pentas wae. Wis rampung lakone kok dombung ae. Anoman barang tak sifat barat ben. Ben bali ning Pancawati. Kresna ya ngawur dapukane rung tepung Anoman kok wis omongan karo Anoman. Oh iya ya. Oh iya. Oh senengane ora. Arep tak elekke kebacut metu panggung e. Wis ngrekoso. Ndara-warku ndara. Apa? Lho. Aku wis salin Bagong. Waduh. Dapukane ndara-warku ndara kok wis biasa iki piye? Ayo metu ora kaya. Suwi saya akeh sifat barat tiba papanmu dhewe-dhewe sing dadi angin ya aleman Alhamdulillah. Wetan pun ketak. Pun ketok temronton. Ambung sisan kowe. Anggere angene iki ora tambung lho. Aja sembrono, Den. Pun pinesti kula nderek para Pandhawa lenggah wonten ing negari Ngamarta. Ya. Mugi-mugi tansah pinangangan ing katentreman kebagas kewarasan ayem rukun ner ing sambikala. Ya. Dalu menika Purwamadya Wusana pun kelambahan pun kasembadan. Mugi-mugi salajengipun pinaring lancar ing samukawisipun, Den. Ya. Suminten bakul tela. Payu ora, Pak? Hus. Cekap semanten atur kula dalu punika mangke dipun sambet malih Ndara.